Wah. Ning aku wis kebacut lara atiku. Nggih, nek pun kebacut lara atine nggih gek menyang. Pethoke Antasena, kula tak tata-tata golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Nek men digotong ya abot kok ya, mengke kula golek tuli. Berita lelayu Lokayanti meninggal dunia. Duapure ora. Ngembe karo aku. Goleki ya, Kok. Nggih, monggo mawon. Ning kula isih elek-elek lho, ora peduli. Arep jejeki mestakaning Lokayanti aku Nalendra ora tau nemambu penantang ditantang karo Antasena. Monggo mawon kula dereke sinuwun.